Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki badhe maparaken tembang gambu. Pangerten tembang gambu. Gambu iku tambu, embu, jumbu, gambu lan tembung kang awanda embu. Tegese lanteh, anggitane natapraja. Patokane tembang gambu yaiku guru wilangan 7, 10, 12, 8. Guru lagu u, i, o. Guru gatrane 5. Watake tembang gambu yaiku supaketing kakaluwargan utawa akrab lan sumadulur. Cocok kanggo ngandharake bab-bab kang asipat paseduluran, pitutur, piwulang, lan kekarepan. Maknane tembang gambu. Miturut maknane tembang gambu iku nggambarake pawongan ngancik diwasa utawa pribadi kang sansaya diwasa. Mula isa njumbuhake kabutuhan lahir batin kaluwarga, masyarakat lan pribadi karo Gusti. Rino wengi sinau ngasah utek lan nambahke ilmu kuwi bisa dadi ing budi. Mula nang omah sinau yen ora kepengin bodho. Matur suwun.